يا حبيب الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillah, alhamdulillah, nahmadu wa nasta'inu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'du. Faqala al-musannifu al-imamu al-alim al-allamatu asy-syaikhu Muhammad Nawawi bin Umar al-Jawi rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amadana bi maddatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrarihi fid dharain, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Rubai jan waken ora sithik iki loro iki ini ya lah nomor piro saiki? Hah? Loro minimal 6 baris paling. Oke. Wal maqalatu tsaniyatu lan utawi maqalah ingkang kaping kalih inggih menika an ba'dil hukama dipun wayataken saking sebagian para bijak rahimahullahu taala. Mugi bareng rahmat huteng ba'dil hukama sapa Allah. Arba'atun minal khisali hasanatun, utawi barang kang papat minal khisali saking pira-pira pakerti hasanatun niku barang sae. Wa huwa lan utawi hasanah tae berarti duduk tak muannas utawa mempertimbangkan napa asline ngoten kados lafat. Nah, lafat hasanah niku ma inggih menika barang ya ta'allaku kang berhubungan bi kelawan ma al-madhu apa pangalem lem-leman ya pujian fil ajili ing dalem alam kang segera, maksudnya dunya. Wa ay wa ya ta'allaku bihi, dan ugi berhubungan apa atsawabu ganjaran fil ajili di alam yang bertempo, maksudnya yang akhir, maksudnya akhirat. Yang disebut hasanah adalah segala hal yang berhubungan dengan pujian di dunia dan pahala di akhirat, maksudnya yang dapat puji di dunia dan dapat ganjaran di akhirat. Walakin arba'atun minha ahsan, walakin tetapi ini arba'atun utawi papat minha saking niku hisol ahsanu iku luwih apik. Maksudnya ono barang papat sing apik, tapi ono maneh barang sing papat sing luwih apik tinimbang sing papat niku wau. Wa huwa lan utawi niku al haya'u setunggal al haya'u nggih menika rupane isin. Wa huwa lan utawi kang aran isin inggih menika ingkibadun nafsi. Apa basa Jawane, Mas? Jawane tertekannya, mengkereti ati. Mengkereti ati min syai'in. Mengkeret. Wis tulisane elek, biar gak diwaca, ruwet. Diwaca iki. Iya, nek bahasa anu nek tertekan, bahasa anu nggih mengkereti ati min syai'in krana barang. Hadaron mergo kuwatir anil laumi saking cacian fihi ing dalem syai'. Wis ngoten niku lah wis pokok isin. Al haya'u minar rijali. Lah niki sakjane ungkapan. Dadi kula baleni malih al haya'u utawi isin minar rijali saking wong lanang iku hasanun sae. Walakinnahu tetapine isin minal mar'ati saking wong wadon iku ahsanu luweh sae. Wal adlu lan utawi keadilan ai maksude at-tawassutu sikap moderat bainal ifrati ing antarane mbangetaken wat tafriti lan sakwalike. Nek ifrat niku kenemenen, nek tafrid kenemenen lek nglakoni, nek tafrid niku kenemenen lek ninggalno. Dadi biasane diatekno napa Mas kuno Mas? Pepeko. Nek tafrid. Pepeko maneh.
Apa Jadi jane? aku gak paham bahasa kuwi, Pak. Ning ngene medit nek ku. Hah? Is pelit ra Ifrat boros kae medit. Nggih, pokoke ngoten niku nek ifrat niku nek nglakoni kenemenen, nek Ngluli tafrid batas. niku orang nglakoni tapi ya kenemenen. Ngono. sepepeko kan. Lalai nek basa angsune niki lalai. Kuwi jam mangan bulet teh kancane. Nanti orang mangan lah. Ya ora HP ora dibuka kok. Ora nggo HP ya ngono lah. Melayu ramangan terlalu lah. Walakinahu nggih ngoten niku lah ifrat niku pokoke ngoten. Dadi kebangetan lek ning nglakoni, nek tafrid niku kebangetan lek ora nglakoni ini. Dadi lalai. Mingkuli ahadin saking saben-saben wong lah adil atau sikap moderat saking saben-saben wong iku hasanun sae utawa sportif ya saged adil niku. Iku sae saking saben-saben wong. Walakinahu tetapine sikap adil minal umara saking penguasa. Maksudnya dawil wilayati, ai dawil wilayati wong kang duweni kuwasa. Iku ahsanul luwih sae. Awak dhewe adil biasa. Nek umara iso adil lho itu top. Ngono. Iya. Terus wa taubatulan utawi tobat. Ai maksudnya tobat niku artine balik, ai arruju'u balik ila Allah teng Gusti Allah. Bi halli aqdil israri kelawan ngurai. Aqdil uqdatil israri bundelane nemen-nemenke. Bundelane terus-terusan. Terus-terusan apa? Nglakoni maksiat. Balik teng Gusti Allah dengan cara ngurai, melerai bundelane nemen-nemeni atau terus-terusan nglakoni maksiat. Ngurai ini ku anil qalbi saking ati. Mantun ngoten mari balik teng Gusti Allah niku sumal qiyamu. Mongko nuli nglaksanakno bikulli haqqillah, bikulli haqqin kelawan saben-saben hak lillahi ingkang gadane Gusti Allah. Kula wangsuli malih wa taubatulan utawi taubat minasyaikhi saking wong tuwek hasanatun niku suatu kebagusan atau hal yang baik. Walakinnaha tetapi ini tobat minasyabi saking wong enom sik enom ahsanul luwih sae. Titik. Wal judulan utawi loman. Ae maksudnya loman niku ifadatu mayam bagi lali wadin. Maring faedah atau memberikan sesuatu yang bagi yang selayaknya. Lali wadin duduk kerono oleh ganti. Duduk kerono mengharapkan ganti. Itu namanya jud. Loman. Loman lah. Heeh. Sapa bedane mbek sakok? Apa bedane mbek karom? Wis padha wae lah. Nah, ngono kae. Gua paling wis karek budi dik ngono Pak. Ya, pokoke loman lah. Minal aghniyai lan utawi sikap loman minal aghniyai saking wong sugih hasanun sae. Walakinnahu tetapine sikap loman minal fuqara saking sikap saking wong fakir ahsanul luwih sae. Berarti soal weh-weh niku soal watek. Duduk soal duwe apa ora. Walik iki Pak tadi Pak. Piye? Kudune wal judi Wal minal judu, fuqara. judu. Minal wal judu minal fuqara ngono Pak hasanun walakinnahu minal aghniya ahsanun. Lho, yo gak Mas. Lho iya Pak masa wong sugih ku angel Pak betule Pak. Lho gak wajar. Ini kan anune Kan kan dhek perhitungan oke. Lek wong kiri ku gak patek perhitungan Pak ngerti kan. yo sejak kere ngono, sejak kere Iya, tapi nek Hitungannya krono ora enek sing dihitung. diwene. Lah iya. Diwene. Dadi nek agniak ku wajar ngono lah. Ana wong loman sugih wajar. Alah enggak. Gampang. Ora iso. Tungguri. Ora iso. Apa? Ora iso. Al-Falah iki lho Pak, bawan iki Pak. Bawan Al-Falah iki. Tapi faktanya kan pelit, Mas. Lah, kan sugih. Iku sing luar biasa. Sing luar biasa Iya, Pak. ngono malah. Makanya nek gitu. sampai dhek weh-weh. Nek sampai dhek weh-weh anu biasa, Lumrah. lumrah ngono lho. Ndak luar biasa, justru yang luar biasa itu yang gitu itu. Bawang tapi ora weh-weh. Sing luar biasa ki ngono. Bawan Pak. Nggak ono wong kere pelit, oh, wajar Mas. Ono wong kere loman. Kuwi wong kere kudu pelit. Pak. Ora duwe situene apa kudu pelit kuwi ora duwe. Nah, mulane kuwi soal pelit gak pelit iku soal watek. Gak soal duwe ora duwe. Padha karo watuk. Heeh. Nggih, watuk iso ditambahi nek watek. Angel. Nggih pun mal maqalatu tsalitsatu wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim.
maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Dirali Mas loro.